mbok semesane. Saya gak wedoke. Dilengkas. Mau sarapannya jos pokoknya. Lancar aja. Oh gak apa-apa, jangan gak ngomong masalah poso iki. Loh, wong kene nek poli moh dhuwure net isore. Bentar. Kosok kabeh kok. Oke, masuk. Bal puling Mang Jo. Wis mau waduh. Enggak apa-apa, Dok. Lah, ini biru. Oke. Aku naik kalem-kalem aja. Ayo. Masuk. Mas. Mari coba ngedel buat salon.